Andra ingkang puspi tarong kasih lirik sami rono hamre gandanya mawe raras retane riya Toyo pangaribomo kiyatan kawilujengan ingkang tumanduk kajiwa lasariro dumateng panjenengan sedaya lan kula dalah para waradin samego kemari kepareng dalem badhe asanti assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sungkem pangabdi katur kunjuk dhateng para pepundhen
para priyagung, para alim, para ulung. Dalah pangemban, dalah pangembating praja satriyaning negari. Denjih panjenengan bapa lurah ingkang tansah anggung mastuti dumateng apa yaning kawutane. Sakyaning para pandemen budaya Jawa, para pamirsa kadang sutrisno, kadang seniman seniwati ingkang tansah dahat kinurmatan. Katalupen karsanipun kadang-kadang panitia grebeg suro Jauharul Muharram memperingati hari tahun baru Hijriah ingkang tansah kalau hormat. Salajengipun tuhu linepatno ing dutuku teni bena saking saulirik sesendu angin kawula kapeksa cuman toko lumar matur dateng pangarso panjenengan sedaya. Nenji ngaturaken sugeng karawat dateng panjenengan sedaya. Saking kadang-kadang kesenian saking bergoto turungku abiro. Dalu punika pun katimbali saking kadang panitia. Ingkang sapurderekan kergengeng swasono wonten titiwanci punika. Ing mobil saking kadang-kadang bergoto turungku abiro. Derek lumban derek main bagyo wonten titi kalodangan benung kirang soho langungipun ing samakeh saking kadang-kadang bergoto turungku abiro. Tasih wonten ing pancinipun gedleadi ing mobil saking pengrawit saking genting utawi penarinipun ing samakira dados kremenaken penggalih dateng pamirsa samudayanipun kalau ingkang maradopo nyulia turutan sakun pangapunten sak kata-kataipun ing samangi sumangga kagungan pirsani kang babaring seni budha kipak. Bila saking mriku saking kawula pungkasi inggih siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun. Thank you.
berfoto. Oh.
Thank you.
Saking. Ayo. Turung. Ayo. Akhirnya bonder. Ayo. Ayo. Ibu pilih saking kacang-kacang seniman saking bergoto turung kapi romo kira sekolah putri pun kira tujuh brono. Kalau tak bisa. Legono. Ayo. Kacang-kacang putri. Kalau sekolah kira Pranoto Adito. Kalau keras pati nyun pamit pun ini tunggu maesu. Mugia saking berikut papan atas dua putih dalam sewasan. Kami dari kami lucikan. Tunggu.